kok yo. Nggih. Pripun Mas Gayeng? Weh jan nyolo wedi jenengan iki dandan lagi sedilok kok ya wis malih. Nggih, ati bunglon. Ya tepungan ngewe sedilur mriki. Alamun Kepang. Wonten Nggih. Kula tak salam riyen nggih. Monggo salam nggih. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pun dugi dusun Gunung Sari. Sesarengan rias sinten? Manohara luar biasa. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, niki pripun gecak-gecak dan rampung. Nggih, paling boten sedasa menit kagem panjenengan. Oke, siap. Aku wis deret penting bayaran. Oh, Iki kok sambatan gone bolone dhewe. oh kata Mbak. Yo rapi aku. Mangga aja Mas Manggala nyedak Mbak Mimin ngono ya. Mimin. Ya ben melok ketren padha Mbak Mimin karo Mbak Aprilia ya. Nggih, alhamdulillah. Amin amin. Cik. Lah wong kono batene Mimini sapa waktu Mimi ngono. Nggih. Ben ketoke kesane iki pecucuke anyar ngono Pak Nol. Nggih. Pak Nol Awas. Alah kuwi. Dino kene ya. Lah iya. Duk Mas loro maju. Heeh. Heeh, ya Dek, kecak-kecak ndak rampung, Dek. Heeh. Aku mendang pindah engken, Dek. Nggih. Alhamdulillah, mengke pindah. Oh, nggih. Nggih, pindah teng becok mriko. Becok kono. Nggih, pepekan 30 tandur, Mas. Tak kira ya tanggapan. Boten. Heeh, namanya siapa, Dek? Dek Novia sama Alia. Dek Alia. Kuyang nggih, joget nggih. Nggih, niku lagu Jagone napa? kendelok. Sekolah SMA. Wah, niki nggih. Nggih. Saya pertingan kan. Iya, Mangga pertingan. pamer bojo kami rasa kadharaken dadi laras tetes. Yo, Mas ada. yo. Nyopi. Saratan to. Ora mung lupa karo apa. Dhewe. Asik. Iya, Dek. Yo. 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 Goyang, Dek. Yo. Iki kok Mirna. Mirna. Asik. Ayo. Langsung mundur. Mirna. Manggolo loro maju le. Maju le. Aduh pengulon le. Ya, siji le. Goyang le. Lagune napa? Tak kene iki kendel-kendel kok, Mbak. Apa ya? Halah. Arep ngomong lagu kan tinggal turu. Lagune napa, Mas? Amen. Hah? Amen. Amen endi? Amen sewu. Wah, Iki lah. lagu opo Amen Lah sewu? yo kaya anak-anak. Lho, balang ngambung. Lagune anu, judulnya sing tren sekarang yang nyanyi Ahmad Dhani. Apa kuwi? Jam 12. Yo. Yo. Iya, jam balas. Yo. Yo. Gas. Batang le. Beduk pengen. Monggo. Mas Kayu. Oh, iya. Kelingan manis sesemeh, terus kelingan mama kerok. Langsung meneng benci. Lah kok menak menumpak le? Oh pengen numpak.
Apa kowe ketoke cucuke pawon jaran ngene. Mas kau jarum mas. Yo, kerisnya cupot gak apa-apa le numpak gak apa-apa. Oh, iya. Ya. Mbak asisten. Ya. Kerisnya cupot kabeh, pakene Mbak asisten. Weh, ngono ya. Lakone. Nah, weh. Ya. Rambutnya digramason barang. Sandale. Ya, wis pakene Mbak asisten. Ya. Neng kulon kono madhepe ngetan rene. Ya. Ya. Mundur. Ya. Jari cincin nih. Heeh. Sing rambut aja dudur. Gak rangkepan ya. Sing rambut sing gramason dhisik. Parane ngidul, Mas. Yuk. Ya, lewat Ponorogo. Yo. Sing lor dhisik. Lah, wes. Hoi, Sopra. Ya. Iya. Tunggang gede. Ujian. Uasa. Temenan apa-apa lu ya. Digemboi. Oh. Gak masalah digemboki, Mas. Lah piye? Tangan. Malah ngeremeti to iki. Le. Mbok sing mbok remeti apa, Le? Ndok. Pikiran daerah pemerasan sapi nih guys. Pikiran Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Anu aku ya reokan ya, Le. Mara gone manten mbok menawa nak entuk. Oh, kono. Anu Ya. ketoke sik. Sik. Ora tau tanggapan, Le. Anu Dewi ketoke bar buka anu kontake ketoke mesti wis enek ngono. Ya. Ya. Udah. Ots. Ya, ya. Mbak Emil ya, tarik. Ya. Oh, ya. Ots. Ya. Langsung simpuh weh sama nih 200 lumayan toh. Lah kalau dihitung ning kono ya ngitung engko ning omah kok ya. Weh, 200 langsung ya. Anak-anak ini model jaluk bagian. Njaluk. Kudu jungkir gak oleh nganggo tangan juga nganggo lambe. Oke? Siji-siji sapa sik? Sing digramason sik yo. Ayo dikenti duwite dikoe nganggo lambe ya. Kalau nggo tangan lho. Joget seno. Ots. Iprase. Nyusunin banci. Ayo, sipai. Ayo, kok tidum.
Jan hebat diperkosa. Musuh wong kene iso remuk. Calon kompak direncana jahat. Lah iya, kuwi lagi 50. Wis 50 ya. Yuk neh. Oke. Ya. Ya ini kulino torong dadi wani itu. Juga sih, Pak. Ya. Oh, siap. Ya, kaprol. Kaprol tepono. Dan kita duitnya. Kita duitnya. Cucuk lampah dikeroyok karo Manggolo. Wis jleput. Piye Pak Mimin? Aku ning kene ora kajen. Jadi diperlakukan manusiawi ya. Lah iya, aura to bodone kok kene iki. Ora seneng kok ya. Lah iya, rumah samu mbok pelok kene kok harus seneng. Dulu kok majluk kene. Nah wis mundur. Tinggal jelek-jelekan. Ya, matur suwun. Matur suwun, Mbak. Niki